gedean kowe wis sing asus ente ya. Ora sing asus kowe gendenan iki. Ya asus ora. Asus ora. Kowe ten dolan tuh. Toko pop mie. Eh, toko pop mie, toko ana pop mie rene. Ana pop mie nang. Ana pop mie, toko ana pop mie. Napa tak ana pop mie? Pop mie ana sing gene wong mau ke toko mie. Toko loro ono. Beda. Ya toko loro Mas. Kerupuk lagi. Ikan. Ikan sih nak kena penak sesuatu. Iya. Dah pas rame. Nenek pol. Nenek cepat cepat nenek. Cukup. Cukup ano? Gua cut rame. Cukup ni je. Kanau kanau. Di sini. Tak tukar pop mie nih. Pop mie juga.